dipameri pirang-pirang. Lah kok iki nasibe aku sak kanca iki karo awakmu piye le gawe mareme Pak Lurah ngono. Ayo. Nggih, saya Pak Lurah. Tadi kan tanya toh Pak, tanya Mbak Winong yang mana, Mbak Winong yang mana gitu. Oh, ngono. Nah, ya. Okay. Ini Pak Lurah, ini saya Mbak Winong. Okay. Saya minangka wakilipun rencang-rencang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami panjenengan sampun pitados kalih kula sak rombongan. Napa? Paring panglipur teng mriki untuk menjadi gong acara desa panjenengan gitu. Terus saya mewakili Mbak-mbak sinden yang cantik, om saya yang sangat ganteng ini. Om itu, siapa? Om iya. Oh iya. Itu saya mengaturkan terima kasih banyak. Terus seleres namanya Pak Susilo nggih, Pak. Nggih, Pak Lurah Susilo. Pak Susilo Budi Santoso. Nggih, Pak Susilo Budi Santoso. Mugi-mugi pinaringan amanah, mugi-mugi tansah tambah sukses, tambah joyo, tambah bagus. Terus rezekine melimpah ruah dan semoga semakin jaya anggenipun mengayomi masyarakat. Amin, ya Rabbal Seperti alamin. itu. Sampeyan kudu bangga lho, mau digoleki Pak Lurah to. Winong sing ndi bangga. Berarti selerane Pak Lurah Susilo ki piyai sing rada lemu-lemu kowe sampean kuwi. Nah, nggih niku. Pak Lurah tadi nyariin saya ada apa ya Pak Lurah? Apakah ada keperluan atau mau nambahi? Kan tadi satu-satu toh, siapa tahu kalau nyariin saya kayak ada tambahan gitu. Enggak ya? Tambahan sesuk kowe kancane mulih aja mulih sik mergo kon ngewangi ngukuti debok iki. Ya, masa saya ngukuti debok. Kowe sing hot ya nang. Ayo, nggih saiki. Ya insyaallah. Mambengi lah anggone rupek saiki mumpung jembar kaya ngene kowe jaran sak pole wis arep gulung paribasane kelakon. Ayo pokoke dipol-polke dibedake karo yang kemarin-kemarin piye carane wis mbuh piye caramu tak pasrahne sampean. Yang beda. Ya pokoknya sing lebih semangat ngono. No tapi niki kok kados Bagong kados Pak Petro wau no Pak Jer Basuki mau beo. Lek saya joget nanti apa upahnya? Loh, sampean ra ngerti to, Pak Lurah genah wis pamer ono. Ngono, iya, maka jeneng kepala desa pimpinan padha karo hambeke Bawa Leksana ora bakal nglincati dawuh sing kawiyos. Anggeren jogetmu apik, wis to engko Pak Lurah genah cul aja mung 500, mbok pirang puluh yuta dinehne sinden. Masya Allah. Ning bar kuwi daleme Pak Lurah ditulisi Lurah Sida Ludes. Nggih, pokoke niku wau, Jer Basuki mau bewon iki disekseni tiyang sementen kathahe kalih penonton YouTube 3000 penonton lho, Pak. Aku siap-siap beres ngono karo piye kene aman. Nggih. Lagunya apa, Pak? Yo ninggal katresnan kuwi sing paling hot lek awakmu kok ya ngono kuwi ya. Tetap ninggal katresnan ya. Tetap. Men Pak Lurah ora ninggal katresnane para warga masyarakat ing Pandian mriki. Nggih, leres. Dibawani komplit sik alon-alon. Ya. Iki Nduk, Nang. Jaranan dangdut kreasi rineng kaindaing baksa
ketinggal Pak Lurah niki pun gantos kaos. Ketoke pun siap bekso to Pak jenengan. Ya kari ngalimi sampur lho. Pun gantos karo ndelik lho kula sematan. Heeh, biasa no Kyai Kakung ngono kuwi, anggere disebut-sebut karo Cahayu malah isin malah ndelik kaya ngono kuwi. Kuwi izin karo Bu Lurah ngono. Terus piye? Sinden winong tulung aku aja nganti ninggal tresno. Diaturke sing gumyak ndangdu dhisik terus bar kuwi dijaranke. Oke, siap. Bersama Winong Nawangse sinden kesayangan Pak Lurah Pandean. Ayo. Monggo, Cok. Yuk, dados. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Winong Nawangse. Wah, dan nganti keringetan kaya ngono kuwi lho. Wah, nggih. Ning aja dadi atimu ya, Nduk. Kenapa, Pak? Mau Pak Lurah lek ngasih duit pirang-pirang to. Bareng Rono mau dijaluk Bu Lurah kabeh. Iya. Kula men semangat lho, Pak. Niki kula merasa bertanggung jawab atas masa depan rencang-rencang tahun Waduh. depan lho, piye. Ayo.
Oh, istri masa depan ya. Iya. Apik luar biasa. Ya. Mumpung sik anget suasanane. Ya. Mbak Birgita ayu coba kaya apa? Ya, nggih. Arum Bali. Yuk diaturake, Cok. Yo terus. Menika Pak Lurah lan para perangkat yen mau ngersakaken dipun tepangaken menawi Mbak Birgita niki saking Kediri. Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni. Ya. Piye Nduk, mirsani piye? Pak Lurah kaya ngono piye semangate karo perangkate mau? Tibane, Pak. Tibane nek di sawang-sawang niku Pak Lurah ternyata ganteng juga, Pak. Oh, ganteng. Ganteng, bagus. Terus sak sawang-sawang nih, Pak. Pak Moden niku kok imut ya, Pak? Pipine nyempluk-nyempluk, Pak. Oh, Pak Sutara to? Nggih. Kuwi dalang lho Pak Mudin kuwi. Napa nggih, Pak? Dalang. Kok gak tau ngejak aku ya, Pak? Kok gak tau ngejak aku ya, Pak? Ngejak kowe ngoyo entek nggih awakmu tok ora ya ngono kuwi ngono. Mboten. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya sehat nggih Bapak Ibu? Pipise lancar Bapak Ibu? Oh, sik to sing kok takono sing ora-ora lho, iso. Kuwi lho. Lho, lah kan berarti nek sehat niku pipise lancar to, Pak? Oh, ngono kurang. Sekise mboten enten sakit, mboten enten penyakit. Oh, iya. Lek ora lancar batu ginjal ngono iki ya. Bener. Pripun Bapak Ibu, remen sangat nggih ditanggapke Bapak Lurah Pak Dalang Cahyaku tadi, remen sangat nggih. Nggih, ditunggu nggih Bapak Ibu kagem Desa Pandaian nggih Pak Dalang nggih. Leres. Mugi-mugi sedaya masyarakat Desa Pandaian sehat sedaya panjenengan Bapak Ibu. Panjang yuswanipun, kathah rezekinipun. Amin. Nggih, kula nggih perkenalan niki Bapak Ibu. Nggih niki lho Sinden Birgita Ayu saking Kediri sing terkenal dodolan tahu nggih ngeten niki lho Bapak Ibu. Nggih. Oh iya bener wong Kediri nggih tahu takwa, tahu kuning ya Bir ya. Nggih. Nggih saestu Bapak Ibu menika dalemipun Kediri. Mongko yen jenengan liwat alun-alun ngalor menika mesti enten bakul tahu takwa sing kuning nika. Nika dipangan entah ya enak, digoreng ya enak. Kula riyen nate digawane tahu kali Birgita cak besekno. Wah, jan nyunyur saestu. Ayo, jan tahu Kediri ya. Spesial ngono kuwi, heeh. Nggih, Pak. Aku ki ya tawa-tawa Pak, menawane tahuku ki laris ning Pandaian ngono lho, Pak. Engko remuk malah tahumu ning kene. Lho, kok remuk iki piye to Pak? Wong ya didol remuk jenenge baklan iki ya kudu didagang-dagangke, kudu dipayek-payekke, kudu diiklanke ngeten iki to. Iya, bener. Engko lek ora payu tak pangane dhewe Bir ya. Apa ya entek Pak tahuku ki jenengane? Lho, jare tahu takwa. Lah iya tahuke kan akeh. Lah iya. Ya engko lek anu kan dikek kulkas sik kenek, dingeneh sik kenek, digoreng neh sik kenek. Ayo. Nggih, mbok pilih Pak Lurah ngesake tahu kula Pak Lurah, monggo gratis Pak Lurah tahu kula dinten. Malah ditawani Pak Lurah ya bingung arep gedhek ya bingung arep mantu ya isin ta ya. Lah kan mumpung
ditanggap teng pandian iki berarti tak kei gratis ngoten lho Pak. Sak besek ngoten lho. Kan adae besek Pak nek tahu Kediri niku. Oh iya madahe besek. Ah, kira-kira sampean sing luwih ngerti Mbak Birgita. Napa Pak? Kanggo kuwi kersane Pak Lurah lah sing hot ngono kira-kira sampean apa tembange sing ala sekarang? Ala sekarang napa? Pokoke sing hot, intine sing hot ngono apa kira-kira? Kula ya gubuk asmara napa nek kula niku Pak. Sebabe apa nek gubuk asmara? Sebabe kan teng mriki kan daerah Magetan niku terkenal tayupane to Pak. Oh ngono to. Nggih. Oh iya. Tapi mengke dikasih nuansa anak-anak kekinian Pak. Oke, siap. Coba kaya apa? Berarti dibawani dhisik. Oh, Ya. oke. Nggih. Nggur pucung dilo wae kok. Ayo nggih. Oke. Nggih, siap. Yuk, Birgita. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Diaturake sisan yo. Sing semangat Bir, Gubuk Asmara. Oke. Hari yang mantap. Apa kuwi? Aduh sedap. Ora ngomong. Pak, iki ahe pengrawit kudu melu Pak. Oh iya. Iki pengrawite kudu melu Ya, neh. Hari yang mantap. Malah doa ngop kabeh. Ayo Bapak Ibu sedaya. Tuh, jaga. Aduh sedap. Ayo Mas sugah nih Mas. Bir kita ayo. Kata ning dhuwur Bir. Ayo.
Anyar neh ya. Anyar sesuk prei pisan. Nggih. Luar biasa. Wah, jan. Pancen ya menika penabuhipun sedaya menika rata-rata sarjana seni, wonten ing dados guru, wonten wis pepetingan sedaya. Niku dilahlih-lahlih nabun napa kemawon niku saged nggih. Kepepete sing gender pamit sing ngegong melangkah teng gender bisa. Ayo nggih. Oh sapa-apa iso. Watone ora pas ngantuk. Iya. Pak Sutara paring dawuh malih, Pak Cahya niki Pak Sekcam Maospati nggih kapurih minggah wonten panggung. Lah nggih. Monggo Pak Sekcam menika amanah utawi panyuwunan saking panitia nggih. Minggah wonten panggung. Pak Sekcam nggih. Minara mriki Pak. Nggih. Monggo Pak Sekcam. Monggo mriki kula ati. Pak Sekcam katuran mriki. Penontonne sampun entosi Pak Sekcam. Matur nuwun Pak Dalang. Waduh, pangling Pak, kula tak kira lek Pak Seno Nugroho jenenge. Wah, bilang Nggih, derek Pangayu Bagyo, panjenengan warga masyarakat Pandean. Nggih. Nggih, badhe nggih derek-derek ngregengaken swasana. Oh, nggih. Niki lak dalam rangka HUT RI yang ke-80. Lah, kecamatan mboten wayangan, Pak. HUT ngoten iki. Dereng. Oh, dereng. Oh, nggih. Anu, efisiensi niki marah. Waduh. Wis monggo lah, Pak. Nggih. Jenengan ingkang langkung pono, langkung pirsa. Nggih. Atus pundi kersanipun nembang menapa nderek? Nggih, niki Pandean Kecamatan Maspati Istimewa, dari Jogja Istimewa. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Jogja Istimewa. Nggih. Nggih, sekedar nggih. Daleme pundi, Pak, panjenengan? Barat. Purwodadi. Purwodadi. Oh, anu tenggene Mas Dalang Putut mriko. Nggih, riyen Pak Anom Surata niku oleh belajaran dalang teng ngajeng kula. Oh, ngaten. Nggih. Nalika tasih anu nggih, tasih sinau rumiyin. Nggih, Pak Anom Surata niku Purwodadi, Purwowitan terus dadi dalang kondang niku berangkate saking Purwodadi. Nggih. Tur manut informasi dawuh saking Pak Deanom yen mboten salah lho, saimut kula malah ingkang paring senjata nami tambahan Anom niku malah wiwite teng niku barat niku. Purwodadi. Barat Purwodadi. Ngajengan kula Pak riyen. Oh, nggih. Luar biasa. Pun siap kanca-kanca? Nggih. Oh, nggih, monggo. Nggih, salah setunggal ngancani ngeten. Mang pilih, Pak. Sinten, Pak? Pun nderek mawon. Mbak Tuti. Ayo coba ya apa? Nggih. Kula padusne sing bener-bener mesti nggih. Niki kula padusne sinden kula sing paling istimewa. Nggih. Niki digodhog ra iso empuk niki, Pak. Nggih. Pak Sekcam. Dalem. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, sugeng pepanggihan wonten. Sehat nggih, Pak? Alhamdulillah. Kok bawa tasbih ini saya mulai bingung. Itu tasbih atau apa, Pak? Nggih. Kersane selalu ingat kepada Yang Maha Oh, Kuasa. ngoten. Aduh, panas tuh, Jadi panas iki. panas sekali karo aku. Ada pantun buat Pak Camat, Pak Sekcam nggih. Nggih. Beli tomat di Maspati. Cakep. Pak Camat, jenengan selalu di hati. Apa iya? Kan podo tomate, mat. Nggih, matur nuwun. Nggih. Pripun Pak ngersake pripun, Pak? Nggih, niki ya karena Pandan itu termasuk istimewa bagi saya. Nggih, pripun? Ini ya perangkatnya Pak Lurah dan perangkatnya itu orangnya rajin, disiplin, ya patut menjadi teladan. Makanya saya gelari istimewa. Pajak itu pun juga paling cepat lunas sebelum 17 Agustus. Wah, Tepuk tangan untuk masyarakat Pandean. Tertib hukum. Ayo, nggih. Niki lurah nggih tertib wae. Pajak teng Sindan nggih awal sampun lunas. Sinden pajak ora. Pripun to Pak ngersake napa to Pak? Jogja istimewa. Oh, Jogja istimewa. Jan. Monggo Pak, ampun dangu-dangu mangke bahaya jenengan malah. Yang nyanyi juga istimewa nggih Pak nggih. Insyaallah. Ayo. Monggo diaturake, yuk dados. Monggo Pak Sekcam.
Awas bojone nesu, bojone nesu. Asik. Ayo. Senajan sakanane sing penting kowe. Kembang tahu rasan kaya ngombe susu. Bunga tenang tasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke nganti janur melengkung. Apa anane bakal retre Sumelang sakura bakal ilang Tong Jogja Kowe jan istimewa, kowe siji-sijine, aku beda karo kowe. Apa anane tresnaku ra bakal metre. Sumelang sakura bakal ilang Kaya putraku Jogja, kowe jan istimewa. Ibarat kaya putraku Jogja, kowe jan istimewa. Lagi jan pasangan ideal tenan. Tik ning sing sopan karo Pak Sikcam so nuding-nuding iki lho. Enggak boleh. Ini Ya seni enggak apa-apa ya Pak ya. seni Suka toh Pak. pacaran pokoknya wong nek seneng seni iki matine angel Nah, 100. Ayo, mati sumeneh ya, Pak. nggih mati urip neh Kaya celeng demalung no malah. nggih pokoke kok jalan dimalung-malung Sampun Pak. nggih Sampun apa malih Bapak? malih satu lagi Oh, satu lagi sama Mbak Dian. pisan to Oh enggak, saya juga suka kok Sing kalau langsung nambah. kepeliukung Mbak Ewisan. Wah, iya. jan semangat niki semangat Selalu semangat sama Pak Sikcam. nggih Atas-atas Pak Sikcam niku kurbane pun kathah, Pak. napa nggih Sesuk-esuk delok wae lho. monggo sing kula tak melok jogeti mawon jenengan sing nyaku sing iboh ngoten Oh mawon enggak, yang ibah ya Pak ya. jare Pak Seno pokoke bagokan tekan isuk ya ora apa-apa sing penting wong seneng ngoten nggih Nggih. niki mungkin nek bar bagongan ora wis padha ambyar nggih to niki dihibur niki Nggih. Ngersake napa Pak? pun kula manut jenengan mawon Oleh ngono loro, Pak. loro. Sing joget loro. Yo ya. Dua. nggih Kuat toh Pak 1 lawan 2? kuat ini Iya. pun monggo Nggih. Ngono ya. Nggih. Nanti jenengan joget lho Pak nggih. ya apa to Nyawernya jangan lupa loh Pak. oh terberes Iya. Kalau lupa nanti tak cari di rumah loh. Ngapunten Pak, sinden kula bareng ayang-ayang ngerti jenengan malih kaya nggih ngoten. ayang-ayang Ayang-ayang. Oke. senengane kasih PMD niku nah Wah, nggih, siap nggih. Monggo Mbak Dian, Mbak Tuti bersama Pak Sikcam. Ayo. Ayang-ayang. Yo.
siap. Nggih. Jenengan kaya iso njoget Bagong bareng to Pak jenengan? Alah ngono niki pokoke nek teng kecamatan niku ibarate kertu dados yoker Mas. Kalih ulama ya iso awor, kalih wong mendem ya iso awor. Nggih. Kalih dalang ngeten iki nggih kudu iso amor. Kabeh niku visi misine momong. Nggih. Ngomong tapi tetep waspada ngati-ngati. Nggih, hati-hati. Ngomong wong mendem ya ora perlu mendem. Nggih, nggih. Nek kalih sinden kudu nyawer, Pak. Oh, jelas no, wis arep munggah ngono kuwi wis dipersiapne karo kasih PMD. Hukumnya Gaya anggaran wajib. kecamatan, Mbak. Mboten. Lah, kecamatan kapan wayangan, Pak? Nah niki kula sing bingung niki basa di efisiensi ngeten niki terus pripun? Nggih dana pribadi to, Pak. Dana pribadi to Pak jenengan nih lho wong gagah gede dhuwur ngoten kok. Dana pribadi no. Kok dijalukne hubungan Lah ngoten. BKAD iki kudune nanggap Pak Cahyo pun tadi. Nah, cocok. Cocok Pak niku. Kedepannya. Seneng jenengan mengke sewengi mun ketok-ketoken mengke. Jenengan ora nanggap pun to tak prepare Pak ben bengi. Yakin. Pripun derek-derek setuju to? Setuju. Ya muga-muga mungkin jenengan dongakne. Nanti kan persatuan desa-desa itu kerjasama badan kerjasama antar desa. Nah, sekali-kali niku mengke nggih nanggap ngoten. Pak Cahyo pun tadi niki teng mriki pasaran, sesuk ning Teguhan, di Imben ning Manjung. Pun pokoke teng mriki niku jenengan dolan teng Purwodadi Mas mengke ketularan mengke. Saya dadi dalang ngoten lho. Oh, nggih, amin. Lah rono lek ora ditangkap arep nyapa lho, Pak. Pas tanggal 31 niku tesih kosong, Pak. Tesih kosong. Lah nek gawe apa nguro niki sing nomor 2 urung mantu nek sing. Lah nggih niku lho Pak, dinteni niku lho. Mosok Nggih. nyumbang lagu terus. Nggih. Nah, yo. Nggih, Pripun Bu. Pak niki? Nggih sampun ngoten mawon sik. Nggih. Pripun niki genahe, Pak? Niki pripun genahe Pak petenge? Sinden kuwi bareng ngerti Pak Sekta malih kaya kotak amal wah jan wis. Lah, niku enten abang-abang kathah lho, Pak. Titik. Matur nuwun, Pak. Nggih. Wis. Lho niki wonten temi, Pak. Coba ngeten, Pak. Oh, sing melok nyanyi, Pak. Oh, alah. Diyane ora ngerti efisiensi begitu ya. Matur suwun nggih, Pak. Matur nuwun, Pak. Terima kasih Pak Sekta matur nuwun sanget. Nggih panjenengan kuyungipun sembah nuwun ingkang agung.